Waalaikumsalam. Kondi Bu? Kok melaku lemes ngono? Teteko nagih utang, Pak. Nagih utang sapa? Iku nagih utang Pak Bejo kuwi. Lho, pira utange? Alah, Pak. Ora sepiro lho, Pak. Ming 500 ae lho, Pak. Nomornya nara, tak telepon. Tak. Enek, Pak. Tapi ya mbuh, kadang yo diblokir, kadang iku nek tak teleponke dialihne ngono, Pak. Ini ngono, delok nomormu. Ini kirim ke aku. Iki lho jenenge. Nah, sampai iya. catat. Ya. Wis. Tak telepone. Speaker wae. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki Pak Bejo ya? Oh, nggih. Apa, Mas? Sapa iki? Aku bojone Bu Yani. Aduh. Terus? Oh. Apa? Ini lho Pak, sampean jare ndutang karo bojoku. Iya. 500. Piro? 500 toh? Iya. Lah iya. Iki ngene, aku kan arep gawe usaha anyar. Nah, usaha anyar iki aku golek pelaris yang dukun. Gonanu golek pelaris. Ya, Jadi terus? iki pelaris iki kudu gawe tumbal. Terus Iki ngene wae. Tumbale iku persyaratanane wong sing gawe duitku sing ora dibayar. Tuh. Wah, iya kah? Carane ngono kuwi jare persyaratanane. Ya engko tak bayar utang sing 500. Daripada sampean bayar utang iku wis ngene wae, tak lek-lekan wae. Sampean tak dadekne tumbal wae nggo ijol duitku sing 500 kuwi. Ora Mas, Iya. tak bayar. Sik, tak bayar go. Lungkas. Piye mau bayar? Iya, tak bayar. Tenan ki? Tenang, kita bayar. Apa nang bayar? Ki, di rumah sing jam pertemuan langsung tak bayar Oh, iki. transfer kah? Ya tak taruh langsung wae. Itu nomor rekeningnya ya. Oh, ngono ya. Kirim ke. Ya wis anteni nek ngono. Ya, Berarti ya. iki ra sida ya nggo tumbal sampean. Ora, ojo. Aku tiak. Oh iya. Tak bayar iki. Ya wis ngono. Saya Ah. tantani pokoke nek anu iki sampai sesuk engko sampai engko jam 10 ora sampean bayar. Ki aku langsung konsultasi karo sing nganu kuwi. Ya tak bayar Mas. Ya langsung tak Oh bayar. ya, iki. tanteni iki. Ah, Awas. kan. Sampai lewat jam 10. Ya, assalamualaikum. Oh ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Yeah. tak pole. Ngono lho, Bu. Ya, manjer kok. Gara-gara apa, Bu? Gara-gara dadene tumbal lho. Iya ya, Pak. Pinter kowe pancen, Pak. Ngono nagih utange. Brimo. Nah, mlebu, Bu. 500, Bu. Keren lho. Nah. Sip. Bar iki aku colali lho. Yo jaluk upah. Lah iyalah.